duwi kok njajal. He. He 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 he. Masuk. Ayo B, ayo TB, ayo TB. Pose to ngeti tangane to. Pokoke nek kene dhuwur nek kene. Ndek. Ya. Ngeti. Jancuk. Coba suruh jeglong iki. Makane aku coba cek. He. He, ya. He. Ya. Si, loro telu. Ini saya kok ujuk-ujuk ini. Ya kan itu yang dinamakan Contoh tes delok nada. aku iki lho, delok aku. Tangane Mbak Niken delok. Lho ngono Be. Piye to Be? Datar. Piye to Be jane iki? Kok apik bos aku ngene Lah pasno iki ku ki pasno makane. Disawang gerakane tangan. Aku malah koyo wong glegeken lho Mas aku. Tapi itu yang dinamakan kreasi. Kreasi. Iso tangan ada ya. Pak, Mas, Mbak Niken tuh selain nyanyi lagu-lagu yang campur sari tapi juga tidak meninggalkan keklasikan. Weh, Contoh. coba? Ada permintaan? Siapa yang gunung? Ya. Bisa Mbak Niken? Ya bisa. Wah, Boleh mek terima caping gunung. Baik. di jengleng ini ya. Bisa dong. Caping gundul ya iso. Gunung. Ya. Coba. Ah, Niken iki wis. Nyawang karo Mas TB kayak nyawang gon sirah wis kaya bluluk ini cetha nek wonge lucu. Nyon sewu. Ini kan dijegleng wong loro yo ngesakne no. Apa meneh bar balik Jakarta. Ayo Mbak Monik sini. Ayo. Ngene dadi niki sijinan bae ora usah kok terus digoyo-oyoan ngono. Mosok karo sinden SH. Eneke yo kuwi. Lah kowe milih sing ndi? SH ya apa? Sonorek. Loh. Ini, linggo. Yes. Oh alah bangetan. Bluluke diresiki sik. Panjen aku nek keringetan ndak. Sisi. Arep masak koyo cah bayi gitu lho. Kene. Nah. Ilang aku ditaplak. Kan jembri iki wis rumah. Kene. Kowe karo aku, iki ben karo kene. Mas Enggak TB. teka. Kamu yang sebelah sini, Mas aku yang TB. sebelah situ. Mas TB. Dalam Pak Lurah sini kan urung pirsa kuwi sampean ki putrane sapa piye kene urung do pirsa. wong ge to. Gen ngerti. Lenggahnya mriki Pak Ya, Lurah. Pak Lurah ini Pak Lurah semuanya ini. Wah, Biar iya. tahu kamu itu putrane sapa ngono lho. Cepet tepaken nami kula TB, Pak. TB niku telek bebek. Putrane. Putrane almarhum Pak Sandirono. Nah, dadi putrane Pak Sandirono dagelan terkenal ngene iki mula ya lucu kaya Nggih, Bapak Pak. Suwargi. Ah, berarti nanjat mboten, Pak? Saka kirim donga tiap yang jenenge gen keterima kaya pakne di Nggih, no. bektine ngono. Ya bekti kok ya. Ini sayang. Ya. Sayang, Wah, kowe nyokot pura iki? ora Mas, ora nyokot mung dilet.